Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Anta gimana? Bismillahirrahmanirrahim. Wa bidai haddatsana Bishr bin Muhammad Al-Marwazi qala ngucap sapa Bishr bin Muhammad Al-Marwazi. Abarana awah kabarna ing kita sapa Abdullah qala ngucap sapa Abdullah. Abarana awah kabarna ing kita sapa Yunus ani Zuhri saking Az-Zuhri qala ngucap sapa Az-Zuhri. Abarana awih kabarna kita sapa Salim bin Abdillah. Ani Ibni Umar saking Ibni Umar radhiyallahu anhuma kala ngucap sapa Ibni Umar. Sami tu midanget ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulukum utawi kabehane sira kabeh iku ra'in pemimpin. Wa zatala nambahi sapa Laisul Lais kala ngucap sapa Lais kala ngucap sapa Yunus kata nulis sapa Ruzaikun bin Hukaimin Ruzaik bin Hukaim ila ibn Syihab mari ibn Syihab wa ana hari utawi ingsun iku ma'ah sartane Zuraik Ruzaik kok Zuraik iku ma'ah sartane Ruzaik Yauma ing idin ing dalem iki dinane kataba biwadil kura kelawan daerah Wadil Kura utawa ing dalem tanah Wadil Kura. Hal tano ana tone kotake sira an ujami ayat ngumpulake ingsun waruzaikun utawi ruzek waruzaikun hari utawi ruzek kana waruzaikun hari utawi ruzek iku amilun gubernur ngono ala ardin ing atase bumi yak manuha kang nindakake sapa ruzek ha ing ard wa lan iku tetep ing dalem ard jamaatun utawi pira-pira jamaah minas Sudani saking daerah Sudan wa ghairihim lan liyane Sudan. Wa ruzikun hari utawi ruzek yaumnya izin ing dalem iki waktu nulis utawa kataba iku ana ailata ing dalem kota Ailah termasuk kota yang sangat pasti sudah terkenal sejak dulu zaman para belum Fakataba mongko nulis sapa Ibnu Syihab wana utawi ingsun iku mau ngrungu sapa ingsun
Iku asma krungu ingsun yakmuru perintah sapa Ibnu Syihab hu ing Ruzek ayu jami'a yen to ngumpulake sapa Ruzek. Yuhbiru aweh kabar sapa Ibnu Syihab hu ing Ruzek An-Nasari man sak terus salim iku haddasa wa diritani sapa Ibnu eh, An-Nasari man sak terus salim iku haddasa wa diritani sapa Salim hu ing Ibnu Syihab an Abdullah bin Umar sak terus Abdullah bin Umar yaqulu hari ngendikan sapa Ibnu Umar sami tu mireng sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulukum ta sekabehane sira kabeh iku ra'in wong kang momong utawa dadi pemimpin wa kulukum lan sedayane sira kabeh iku mas'ulun den takoni an ra'iyati saking rakyate ra'in al imam utawi imam iku ra'in wong kang mimpin wa mas'ulun lan den jaluki an ra'iyatihi saking ra'iyatihi saking rakyate pemimpin wal imam utawi imam iku ra'in pemimpin wa mas'ulun lan den jalui pitakonan utawa pertanggungjawaban an ra'iyati saking pira-pira rakyate imam barajul utawi rajul iku ra'in dadi pemimpin penguasa fi ahli ing dalem keluargane rajul wa hari utawi rajul iku mas'ulun den suwuni pertanggungjawaban an ra'iyatihi saking keadaane kepemimpinan utawa an ra'iyati saking rakyate rajul wal mar'atu utawi wong wadon iku ra'iyatun wong kang dadi ra'iyah pemimpin fi baiti zaujiyah ing dalem omahe bojo lanange mar'ah wa mas'alutun wa mas'ulatun lan dadi pitakonan an ra'iyat ya saking kepemimpinane mar'ah wal khadim utawi kang wal khadim utawi wong kang layani iku ra'in khadim khodam layani biasane kiai utawa ustaz Qura'in wong kang mimpin bimari abihi ing dalem bandane bapake mau rajul wa mas'ulun lan den suni pertanggungjawaban utawa pitakonan an ra'yati saking kepemimpinane rajul wa kulukum lan utawi sekabehane sira kabeh qura'in wong kang dadi pemimpin utawa wong kang den suni pertanggungjawabane wa mas'ulun lan den suwun wa mas'ulun lan den takoni min an ra'iyati saking kepemimpinane rajul kulukum wa an ra'iyati saking kepemimpinane kulukum membahas tentang pemimpin bahkan tentang sing imami salat barang kabeh sing enek napa niku istilahnya ada di situ kepemimpinan. Jadi semuanya sebenarnya adalah menjadi pemimpin dan nanti akan bertanggungjawabkan akan kepemimpinannya. Jadi sakit adil mboten sakit iso apa niku betul-betul dengan yang dipimpin itu memberikan apa niku keteladanan atau tidak dan sebagainya.
hadis ingkang napa niku diceritani saking Sa'id bin Abdullah bin Umar. Biasanya enten ngene ngeten Sa'id bin Abdullah bin Umar, Ibnu Umar biasanya kalih Nafi niku sing asring. Sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam guru mungkin. Semua dari kalian niku sebagai tentang kepemimpinan. Jadi napa niku kalau sebenarnya ini menjadi sikap istilahnya kalau kita jadi umpamanya nanti sudah di masyarakat niku nggih napa sikap napa awake dhewe di berkaitan misalnya jadi imam ngeten iki kita dengan amanah ini abot sungguh berat nggih makanya ada Imam Ghazali tentang bab-bab yang apa namanya awal kados juz tunggal apa niku. Ini menyebutkan berkaitan dengan apa? Kalau kita itu umpamanya ditahan dari satu hal untuk istilahnya misalnya tidak diberi tanggung jawab atas segala sesuatu. Kita kudune ora apa jenenge terus orang terima misalnya terus orang awake dhewe terus jengkel terus membuat apa istilahnya gitu itu kalau kita belum mengenal tentang Allah kalau kita mengenal Allah sebenarnya kita malah berterima kasih kepada Allah misalnya kita tidak menjadi pemimpin itu salah satunya oleh Allah dikurangi beban kita dari pertanyaan itu gitu loh dikurangi dari niku. Misalnya kita jadi imam, terus ora dadi imam. Mulai kudune ya matur nuwun Gusti Allah, bebane dikurangi kali Gusti Allah. Dibebani dikurangi dari apa? Dari pertanggungjawaban menjadi imam. Nah, yang ini wis ngerti ngono kuwi, nanti akan menjadi sikap kita itu enak. Di medan dakwah, makanya ketika nanti di medan dakwah pun juga akan sering menemui demikian. Kalau kita melihat nanti munculnya misalnya bukan orang lain, ini orang alim lagi di sana ada muncul. Seharusnya kita berterima kasih kepada Allah karena tugas kita diringankan oleh Allah. Proyek kita diringankan oleh Allah. Ya, alhamdulillah enak sing ngancani jadi ringan bebannya. Lah sikap yang demikian ini akhirnya melahirkan kita itu enak nanti. Tapi kalau kita memandang apapun kita itu seolah-olah mampu memikul amanah ketika amanah disuwun itu aja kita sudah harus akhirnya seperti itu ya marahlah jengkel mungkin kita tidak terima dan lain sebagainya itu belum memahami hakikat bahwasannya kita itu harus berterima kasih kepada Allah ketika kita tidak difungsikan atau ditempatkan dari segala itu berarti kita niku wis nah, contohnya yaitu tadi ada medan dakwah yang bisa dilakukan oleh orang lain kita berterima kasih itu kalau kita apa namanya menempuh dalam artian apa namanya perjalanan kita mengetahui bahwasannya ini dalam rangka tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Berbeda kalau nanti nafsu yang berbicara. Kalau nafsu yang masih berbicara mesti ketika jabatan itu ataupun posisi itu di apa namanya dicabut dari kita sering tidak merasa nyaman atau tidak terima gitu. Ya, kembali kepada hati kita bagaimana kita apakah menjadi orang yang tadi yang memang suluk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita memang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, kita beruntung ada kesempatan lagi untuk memperbaiki diri yang lebih luas dari memperbaiki dalam artian tadi mungkin tanggung jawab ini kita belum mampu ataupun ketika itu memang kita ingin diringankan oleh Allah. Babu hal babu hal alaman lam yashad al jum'ata ghusl minan nisa'i wasibyan. Babu hal ana ta mbak mutawi iki ku pamertelaane
hal ana to wajib alaman ing atase wong lam yashhad kang ora hadir utawa nekseni sapa man al Jumat ing Jumat apa hal ana ta iku wajib anaman ing atase wong lam yashhad kang ora nekani sapa man ora nekani sapa man al Jumat ing Jumat wajib apa? Gusrun utawi adus minan nisa ing bayani saking pira-pira wong wadon wasibyani lan pira-pira bocah cilik wa wirim lan sak liyane nisa wasibyan. Pakolan ngucap sapa Ibnu Umar innamal ghuslu angin mestine utawi adus iku ana man ing atase wong tajibu kang wajib man ing atase menapa Jumatu Jumat. Ini kita masuk mandinya untuk yaumal Jum'ah ini bukan kalau kita tidak menghadiri mboten nama eh, disyaratkan masuk niku. Niko, makanya kita sampaikan pertemuan sebelumnya bahwasanya itu ada diniati ini huduri sholatil Jumu'ah. Wa bilai hadatsana Abu Yaman kala ngucap sapa Abu Yaman ahbaron awe kabar nak ing kita sapa Suhaibun Suhaib. Adi Zuhri sanging Zuhri kala ngucap sapa Zuhri hadatsana ceritani ingsun sapa Salim bin Abdillah ana usah temene Abdillah iku sami mireng sapa Abdillah to Salim ana usah temene Salim bin Abdillah iku sami mireng sapa Salim bin Abdillah Abdullah bin Umar ing Abdullah bin Umar yakunu ngucap sapa Abdullah bin Umar sami itu mireng ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu ngedikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man jaa man sapa wong iku jaa tumeka sapa sira jaa iku tumeka mingkum sang sira kabeh al Jum'ata ing Jumat fayatasil mengko becik atus sapa man. Ini anjuran tetap tentang kita melakukan mandi Jumat. Ya, memang kaya-kaya dipersiap nih ngadep marang Gusti Allah. Kang Maha Suci ini bersih dohir bersih bersih manahipun. Sing penting niku yang pertama adalah bersihnya hati. Karena niki napa bersih hati apalagi akhirnya mengenal Allah niku pahalane gede banget. Wong eling karo Gusti Allah niku pahalane ageng sangat. Apa malih ditambahi dengan bersihnya raga. Masya Allah. Wabila hadasan Abdullah bin Maslamah an Malik an Sofwan bin Sulaim sangi Sofwan bin Sulaim atau bin Yasar sangi atau bin Yasar Abi Said Al-Khudri sangi Abi Said Al-Khudri radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngetikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghuslu yaumil jumati utawi atus dina Jumat iku wajib ana kuli muhtalimin ing atase wong kang ngimpi metu mani ing atase wong kang metu mani diwajibne lek memang niku wis tanpa dina Jumat pun kalau mimpi keluar mani tetap wajib untuk kita mandi. Nawaitul husla li rafil hadasil akbari fadhon lillahi ta'ala. Jadi itu perlu kita ngertosi wonten niku. Saiki sapa jarang niku bocah sing ngamalne wonten niki zaman sakniki lho. Ya Allah ngerti yang ngono pokoke rangane yo gratis-atus ngono sampai adus nek ora ditambah ilmu agamane teng pesantren pondok wonten niku wis ngoten niku.
Wa bilai hadasana Muslim bin Ibrahim kala ngucap sapa Muslim bin Ibrahim hadasana ngiritani kita sapa Wahib bin Wahib kala ngucap sapa Wahib hadasana ngiritani kita sapa Ibnu Tawus ini Ibnu Tawus Nabi saking bapak Ibnu Tawus Nabi Hurairah saking Abi Hurairah Nabi Hurairah saking Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah kala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahnu utawi kita iku al akhiruna pira-pira wong akhir asabikuna kang padha disiki kabeh yaumal kiamati ing dalem dina kiamat utu utul kitab kang den paringi sapa Yahudi wan Nasara alkitab ing kitab utu kang den parini sapa Yahudi wan Nasara alkitab ing kitab ing qablina ing dalem sadurunge kita wa utina lan den paringi sapa kita hu ing alkitab mimba dim sawuse Yahudi lan Nasara fahada mongko utawi iki Jum'ah kual yaumu dina alladzi talafu kang padha persulayan utawa beda-beda sapa Yahud lan yang Nasara fihi dalam yaum Fadana mongko nuduhaken nak ing kita sapa Allah Gusti Allah fagodan mongko isuk utawa fagodan mongko isuk-isukan iku lil Yahudi tetep kedua Yahudi pada godin lin Nasara ing dalem sawuse nulung Nasara Pasakata mongko meneng sapa Rasulullah Sumakala ngendikan sapa Rasulullah hakun iku hak ala kuling muslimin ing atase saben-saben wong muslim ayatasila ing to atus sapa kullu muslimin bikuli samati ayamin ing dalem saben-saben pitung dina yaman ing dalem dinane yaksilu atus sapa kul fihi ing dalem yaum ngedusi utawa ngedusi sapa kul sahu ing sirahe mustakani muslim wa jasadahu lan jasade muslim. Ini sama masih berkaitan dengan keutamaannya mandi di dalam hari Jumat niku. Wae digawe dimulyani lah hari itu. Ya Allah. Niki bahkan disebutkan Rasulullah SAW kita itu umat yang terakhir. Umat yang terakhir tapi di akhirat itu nanti kita yang adalah umat yang terdahulu. Sajane niku dina Jumat ini kan awalnya itu diberikan kepada orang Yahudi. Ora gelem njaluk murine wae, akhirnya diwai dina Sabtu. Begitu juga dengan orang Nasrani itu juga diparingi oleh Gusti Allah dina Jumat. Akhirnya padha ora gelem nampa sing diparingi malah gedhi nganu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki keistimewaan beliau termasuk memiliki di hari ini. Ini sampai dikatakan hari Jumat itu hari yang banyak orang berselisih. Ya Allah. Ini kata sih teng kitab ya wonten iki critakne niki kata sing itu rangkaian disebut ini dina Jumat rebutan antara orang Yahudi dan Nasrani ini dhisik nganone ini. Tapi saya kira diwehne tiyang muslim nganu niki tiyang kita muslimin kita ini melainkan didhawuh ini kita itu akhir tapi dhisik
Nah, ini kan berarti ada sejarah sesuatu yang luar biasa itu kudune ya awake dhewe mengistimewakan wonten urusan akhire. Keri kita tapi didhisikne kan jenenge nganu kalau nggak istimewa kan nggak mungkin. Ya Allah ya Allah. Ayat saya berusaha mati ayamin ayat sira sahu jasadahu ning dereng niku nggih. Sampun maca nih. Nggih, jadi seluruh tubuhnya dia anu. Makanya memiliki keistimewaan kita orang anu. Nah, Sayyidina Ali ngendikan wong nek gelem adus niku mare sehat tenan lahir batin. Apalagi di seluruh tubuh niku di anu niku. Nganu luar biasa niku Pondok Suryalaya niku. Lengkap sangat mandi taubat niku. Mandi kemanusiaanipun niku. Niku. Sampai diwaca doanipun doa sebelum anu niku. Ya Allah, sebelum mandi ya dungani. Tinggi ngilang-ngilangi bahasanya yang kita itu orang itu kan apa mungkin memiliki bahasanya apa kesialan. Sial niku ada yang sial dari diri sendiri, yang dari ya, maksudnya dia yang bagi dirinya sendiri atau karena orang lain. Nah, itu dari itu doa ini mandi taubat namanya. Anu, TKN Suryalaya ini wonten anu pun sampai hitungane niku sebelum maca surah dengan Al-Qur'an niku asallahu ayyajala bainakum wa bainal ladina ataitum minhum mawaddah minhum mawaddah wallahu qadir wallahu ghafurur rahim rabbi ini dzalamtu nafsi faghfir li dzanbi wa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta asallahu ngasani muga-muga Allah ya jala bainana wa bainakumul adawah sing enek permusuhan itu harus Gusti Allah digawe asian. Karena ini ku krana perbuatane setan no. Wong itu dadi terus akhirnya musuh-musuhan. Sebenarnya apa sih untungnya bermusuh-musuhan itu kan merugikan lah. Tapi yang menghiasi adalah bisikan setan niku mau. So, kadang-kadang kita itu enggak pas. Masa ada namanya sesuatu yang tidak pantas untuk dimusuhi. Itu karena ya itu tadi makanya ada doanya sebelum biasanya mandi malam di TKN Suryalaya itu masyaallah ya ja'ala bainakum wa bainal ladina ataitum minhum mawaddah Allah qadir wallahu ghafurur rahim rabbi ini dzalamtu nafsi waghfir dan bana la yaghfiru dzunuba illa anta Allah masohan sohan wahan bahan hamim la yusarun sampai akhir. Tujuannya apa dengan doa itu diberikan oleh Allah kesehatan dohir batin. Nah ini ya kita ingin dohir batin ya itu tadi kalau umpamanya sambil dia meminta kepada Allah, meminta kepadanya. Apalagi di hari yang istimewa. Rawang riwayat fi hadis sapa Aban bin Salih Aban bin Salih an mujahidin saking mujahid an tawusin saking tawus an Abi Hurairah ta saking Abi Hurairah kala ucap sapa Abi Hurairah kala ngendikan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam lillahi ku ikut Allah ta'ala maha luhur sapa Allah ala kulli muslimin wajib mengatasi saben-saben muslim hakun utawi hak ayat tasila ingin to adu sapa muslim fi kulli samatin ing dalam saben-saben pitu fi kulli samati ayamin ing dalam saben-saben pitu di pira-pira dina yauman ing dalam sedina nah itu diwajib nih maksudnya mbok yo di hari istimewa itu anu diistimewakan bener ngoten awake dhewe niku istimewa paringi istimewa orang Yahudi Nasrani wae terus anu niku ora entuk bagian ya krana ora gelem niku niki coba dicek bener napa nganu kula saya itu menyebutkan itu peristiwa sampai orang Yahudi sakjane diparingi niku ora gelem Nasrani diparingi gelem
anu niku di kitab Ihya niku babul Jum'ah ketarane. Wa bilai hadatsana wallahu a'lam.